Luh, Mbah. Wah, kok ae talen, wantan gunung. <laughs> Nggih niki kok Pak RT. Mae ayo kene mlebu kana. Anjenengan rak pun pinten-pinten kumpulan ra tau teko. Niku kon anjege wonten napa? karang repot sipuk kaya ora wiri aku ke urusane kok. Oh, nggih ning simbah niku rak pun putus arisan to. Lha niku simbah gandeng pun pinten-pinten kumpulan ra tekon iki wingi ditalangi Pak RT. Lah simbah niki, ken bayar arisane niku. Loh, sik kon nagih ngoten. Wong ora utang kok kon nagih ku dadi RT. Wong oh, sing milih ya aku dhewe. Tak dukung man dadi RT kok rumah saku ora utang kono nyaur ha eh, simbah pokoke putus arisan to ayo eh, putus wis menang wis menang kok kon besar lucu artene ku ora menang ya wis anggo dadi aku kok kon bari arep arisan kalah <laughs> menang law saja